lang ning kalang ana gelar pantam moncar tinonir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring kona meng kekono asri di mengkabu sono sinawung langling pilopo ekstumasis oles pantun lampaing buddha cinantur tutur ngatete lotung betul lateng lateng paradyo winur sito upomo parameng niskoro kanan diotum yenging jaman purwo pinardi tameng laloto mangke tekan wasananing bubito tanpun renggeng para lampang atumpo tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto anenggih negari pun dito ingkang kinaryo bebukaning kondo merupakan carita ing sedalu mangke negari ingkang kaeku adidosa purwa eko marang sawiji adi linuwe adi-adi ning garbo kubito datan mojo mirupo kadi negari ing astino negari ingkang panjang kunjung pasir mukiroh jinawi gemah ripakarto turaharjo boso panjang marangat dowo punjung iku luhur mekasane pasir ngarepake samudra laya mungkir mengkerak pagunungan loh toya tumumpang tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati kumbas agemah sohoripah boso gemah kathah para dagang ingkang samya kadagangan ing negari Ngastina ripah kathah para tiyang ing Mancanegara ingkang samya luru papan ing negari Ngastina pratandha eca marang para kawula alit saking harjaning negari Duracara Sirna karena ajrih pilalating Narendra tanpa aja mirpa kadi wong agung ing Ngastina ingkang tuhu memulih balamba ing Brana
lasi tentu ingkang keparang angeratoni lenggah dampar nyokrowati bau dendoing nagari ngastino sanes ajejulur sang Prabu Duryudana ya Prabu Desta putra ya Gendari Siwi ya sang Prabu Kuruwati Kuruwati ya sang Prabu Joko Pitono yuat jejuluk sang Prabu Trimamangsa pramila jejuluk sang Prabu Duryudana Durawon yudana marang pawewe pranyata wong agung ing astina tuhu narendra ingkang blaba ing brana datan milih awon saening wadya ageganjar lumintu ing saben marsa sarta saben dinane ya jejuluk sang Prabu Desta putra pramila nata ing ngastina tuhu putranira sang Prabu Desta Rastra ya jejuluk sang Prabu Gendari Siwi tuhu punika warnanira putranira pembayun Dewi Gendari putri saking Klasa Jenar nalika semono sang nata lagi yo ngawontenaken pasewakan agung pepak ingkang samya tinanggil ing mriku sang nata nampi prataniro pandhita ing ngetal kondo apa parap sang Maharsi Wara Bisma ya sang Dewa Brata tan kantun swanira warangka nata nindya mantri muka pangarsaning praja Rekyana Patih Harya Sengkuni deku-deku amari kelwiyah kukokon jeming kismo tan kantun ingkang aneng kuntap pandhita ing soko limo apa parap sang Dahimbang Durna sumambunging kuntat andher sowane para sata Kurawa amblabar ngebeki jroning pasewakan bebasan koyan doyong-doyong no pacak suci kayu arek kata perwadyo bolehkan samyo tinangkil iwit soko Rio Bapatiano Wedono Lurah Bekel Jajar Magang sedaya samyo nganti upacara ning Narendra nganti wijiling sang nata mangkono pramtarika clorot
pacriti maning pasewakan sebab puspita ngudiono panjreng kang sabyo rupa sewakani rombak tumembak ler jaladria amrok leng-leng ramyane ingkang sasangka ku menyar panu
pati. Sang Duryudana sawise kabeh pinanggya kawidadan rahayu saka bebendu putu Prabu Duryudana kaya-kaya kaselak ora seronta rasane muni yang diage tumuli kababarake apa darunane pasewakan ing dina iki Duryudana kaki. Inggih. Eyang Resi Wara Bisma. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ing rikalengan puniki pramila kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalawan padatan. Jalaran ngemuti lelampan ingkang sampun kawuridhuk nalikanipun lampan bali si golo-golo kula gadhah pangajap badhe basmi para wadang kadang kula Pandhawa nanging yang riyeng kang sampun kawengker kula nampi palapuran saking abdi Telik Sandi bilih ing rikalengan punika para Pandhawa taksih gesang ateges angkah kula badhe nyikara sedulur-dulur kula Pandhawa gagar wikartan pokari. Om Lahing putuku Duryudana kula yang kudu ping pira pun eyang caos pemut rehne Duryudana utawa Kurupati wis nglenggahi dampar negara Ngastina ingkang ateges panguwasa tunggal negara Ngastina iku dumunung ana putu Prabu Duryudana. Mbok wis nggonmu darbe treka bakal nyikara bakal ngajab patine Pandhawa. Dina iki lerena. Kuwi mono janjane kene yang wis bisa mikani. Sopo sejatine sing ana burine Kurupati temah darbe pangangka bakal nyikara marang sedulur-sedulur Pandhawa ora ana liya iku amung pokale si Harya Suman iya apa ora mangke rumiyin kepareng kula badhe sumela atur sinuwun. Nggih, Paman. Kula menika sakjeke mboten nate gadah trekah. Estunipun ingkang gadah trekah ngajab patine Pandhawa menika tansanes adicuni. Wakne pariboyo. Mboten mawon, kula niku rinten kalawan dalunipun kejawi namung muhung ing asamun. Kula namung manembah saben dintenipun kula menika wiritan
Kula mboten nate ngajab patining liyan sengsarane wong liya. Ampun dinakwa ingkang boten dicuni. Nggih. Upami sampean boten gelem dodho, ora gelem kula nggo pancatan ya boten apa-apa. Kula dodho mawon penemban. Estunipun pancen kula ingkang gadahi karep supados Pandhawa kedah mati. Sangguni kula mestine kowe kuwi ngerti. Kowe dudu patrape bocah nang kowe kuwi wong tuwa. Lah nggih nek kaya ngene iki bocah nek ngentekke kempongan. Sing jenenge Kurawa lan Pandhawa iku tunggale. Nadyan beda bapa biyung. Nanging iku anak enom anak tuwa kula niku ngertos mboten sah mang sejarah niku wis kodhang sinten mawon nggih kresa. Pandhawa niku karo Kurawa anak enom anak tuwa. Lah gene iki ngerti. Lah kok iso ajab marang matine. Lah nggih. Lah sakniki kula tak matur. Ing sekawit uninipun negari Ngastina menika dipun pasrahaken dumateng Kaka Prabu Destarata. Menika namung uninipun serat ingkang tinulis menika namung katitipan. Ing sak wanci-wanci Pandhawa sampun akhir dewasa negari Ngastina kedah mudhang kaliyan wonten astanipun para Pandhawa. Nah niku dasar kula. Lah pancen kuwi kudune ngono. Nggih, lan terus Kurawa ajeng do manggonten pundi? Napa kelampah Kurawa cacahe 100 teng Tremplek, semendhe ten Dram, semendhe ten Kendhang, semendhe ten pundi-pundi? Kowe ora blawanan. Nggih, kula nggih ngertos. Ning ya ora apa-apa karang kudu ngelor-lor usus e ngeten iki. Bakunipun kula tetep boten sarujuk menawi dampar negari Ngastina mudhang kaliyan wonten ngersanipun wonten tanganipun para kadang-kadang Pandhawa utawa anak-anak kula Pandhawa. Nek ngono kuwi sajeke mung arep ngajak pasulayan. Sampun. Sampun. Kula mboten betahaken derdah ing pasewakan dinten menika betah kula Pandhawa saged pecah. Sarsaran rosing manah kula tartemtu kemawon kilap binjang kilap sanes wekdal tartemtu Pandhawa badhe dunging negari Ngastina. Pramila ing dinten menika kula nelakaken kula badhe amedhar sabda minangka ngranggoni sabda sabdaning raja sok sintena kemawon ingkang baboten ayogyani dinten menika. Kula badhe ngajab patinipun para Pandhawa kenging linggar saking praja Ngastina. Pilah. Kok kedradur gunemu Kurawati? Mongko sepsak meniki sing ora sarujo mung aku ya tak tinggal. Trimo semingkir aku saka pasewakan. Kados bukti ketatosanipun dene Eyang Talkanda dinten menika
malah lingkar saking papan pun kajenge mawon pun boten cantik gagas arepa tuwa-tuwa tuwas brabas kok kanampas pupukan nampas niku pun boten cantik gagas bakune dinten menika kersanipun anggir Duryudana dos pundi kula ngersakaken ing dinten samangke Pandhawa ketah pecah mongko kula tartemtu gadah Panyakrabawa mboten tangu Pandhawa tartemtu badhe sowan ing Karingastina nyuwun hakipun badhe gentosi dados narendra ing Karingastina ikuipun Bapa Pandhita Durna kados pundi. Oh gandak blekuduk manyar-manyar prikandel putute kisah anak Prabu Duryudana lho paman ampun pas melak ing samangke ing bapa ingkang badhe ngrenap menawi wonten mugamganipun para Pandhawa badhe nyuwun maris ing negari Kestina mangke rimin sampeyan niku ampun gegampang niku jenenge wong gemloweh wong munggur sak-sake le menggale sak-sake pripun sampeyan wis mboten dong kersane niku ajeng pripun ngeten negari Kestina menika wiyar jajahanipun nggih niku pun cetha pramila mangke menawi badhe nyuwun negari mboten diparingi negari kang gumelar menika ingkang sampun tinata kanthi sae nanging dipun dawuhi kemawon babat alas lha alas pundi sing badhe diparingke alase niku entek dibabati tiyang donggawa sensung sampeyan niku pun ta mang manut kula nggih terus alase pundi alas mertani wit gandrik alas mertani niku alas gawate keliwat-liwat wingite kepati-pati nek ngoten sampeyan boten ngiling-ngiling lelakone Prabu Pandhu Dewanata justru itu alah ngono wae kok ting pecetrat ya mergo niku tegese nek Pandhawa mengko babat alas mertani lupute dipangan karo kewan-kewan galak ayo mesti mati kalap dipangan jeb setan priperayangan sing manggon mriku nah ngoten dasbendi menika anggir Duryudana kula sarujuk kemawon pakenipun kula mboten gagas Pandhawa carane mati kudu pripun nanging gagas kula Pandhawa ketah mati Pandhawa ketah ilang saking bumi mboten kenging ngokak-okak anggen kula jemeneng Narendra ing Karingastina kasiliring samirana kang manempo bebaluan tining praja karya horeng kang samya sumewa baing para nararya bupati miyang bupatya tulya lindu kumbala rengat dereng tang dene rumbah wacana nata ing Astina Prabu Duryudana kalangan sanggyane kang para sewa kesaru gedering jawi opiah ing para kawula tasih ingkang sami anangkil sinten to ingkang mawantun galih-galih saking mandra nglongok setinggil binatrata garing asti tansanes panenggak Pandhawa Raden Bratasena
ngantep deniro lumampah bebasan lumampah ingkang mawa Prabowo Lesus akarya horeg kang samyo sepo. Jisip saka panduluku iki kadangku Bratasena ingkang prapta ing negara Ngastina yo Duryudana kakangku yo aku ingkang prapta ing negara Ngastina pasaku matur yo tak tampa Bratasena Bratasena padha kanthi basuki sak praptamu ing negara Ngastina sengkuni bapakku ya Bratasena basuki sak tekamu ger durna bapakku ya sawisi satata lengguh apa tarunane dene sajak sumeka pengawak bojro prapta ing negara Astina sadurunge tak limku katuro kabeh wae kadang-kadang Kurawa iya wis bisa tak tampa ingkang angka sepisan aku duwi kawiluting kawidadane sedulur lan pepundhenku Ngastina kene angka kaping pindhone aku amung bakal nagih janjine Kurawati kakangku dina iki endi bagiane Pandhawa aku bakal nyuwun ing ngersam kage paringna dampar denta negara Ngastina ora-orane aku bakal sia marang kadang-kadangku Kurawa Bratasena opo saat meniwis dirembuk dening para pundhen klebu malah Eyang Wara Bisma dibiayini ora ana wis linggar saka papan nanging ninggal wewanti menawa kowe bakal diparingi kamukten
Yo, aku kari pandut. Pawan, panjenengan kemawon ingkang kula aturi suka wawangsulan dhateng Bratasena. Enggih, Ger. Anakku Bratasena. Apa sengkuni bapakku? Satemene kabeh mau wis bunci rembuke. Ora ana liya. Ora negara Ngastina ingkang bakal ginelar iki paringake marang Bratasena utawa Pandhawa. Nanging wong ngono yen bakal nemu kamulyan kudu gelem rekoso. Carane rekoso ngarepe sengkuni bapakku. Ora ana liya kudu babat alas dhewe, kudu gawe negara anyar. Apa kira-kira mengkono Duryudana kakangku? Ya, kabeh mau wis dadi pasarujuaning para-para. Yo, aku kari mandut. Banjur ngedi papane sing bakal diparingake marang aku. Ora ana liya, Ngger. Ing alas mertani. Nadyan mengkono para kadang-kadang Kurawa uga ora bakal nikahake. Ing samengko kabeh bakal nyewangi babat alas mertani iki nariya gawe negara anyar. Tegese negarane para Pandhawa bakal sisian karo negarane para Kurawa. Lho ngono. Dadi tinggalane para leluhur kuwi ora bakal muspro, ora bakal ilang. Kabeh nyami kamukten. Yo, aku kari padut. Kaselak ora sronta rasak ning di papan dununge kaki aku mengko tuduhno. Alas mertani muno ing tapel wates negara Pringgondani sartane negara Pancala ing kono dununge alas mertani. Yen to Bratasena sakadang bisa babat alas ateges bakal nemu kamulyan jaluk pawit. Sampeyan sampun saged gawe karti sampe kongre Pandhawa temekane pati. Perkawis menika kula borongaken dhateng kadang-kadang kula Kurawa. Pasewakan kula anggap rampung. Kula badhe kundur ngedhaton. Borong sedaya kemawon. Inggih, Ger. Terang perwoto dawuh timbalanipun Angger Duryudana. Keparenga ingkang bapa madal pasilan daya-daya banding ketamaken para kadang-kadangipun Kurawa. Ing samangke kula ingkang badhe angrenah murih pejahipun para kadang-kadang Pandhawa. Nggih, Ger. Nadyan ingkang bapa ugi nyuwun pamit badhe ngombyong-ngombyongi lampahipun dicuni. Surti ting atos-atos ampun ngantos keri. Oh Prabu, nadyan ing rayi keparenga madhal pasilan daya-daya badhe ngetapaken para wadyabala sarta-sarta soto Kurawa. Surti ting ati-ati Dimas Karta marwa. Lho. Wonto. Rampung sang nata denya medhar sabda.
pindho mangsi tumameng lancang seta datan kena lumebek kerseng griya arsa kondur angetaton jlok saking tampar kencana binayang kari dandran. Lengser saking bangsal witana
wis kondurangen daton sang noto ing astina wau. Bawane sigra manjing ing sangkar pamujan. Mintosi ing Bathara muhung marang dewane. Nyawisake duparatus sigra kabesem nanging ing mriku tan bisa murup. Satemah malah ana gandha wis bacin ngepiki jroning sanggar pamujan. Singgel pengali sang nata. Sirege kupitanira ganti kang kinocap. Nanto ingkang mandhap saking tratak Ramban Kari Ngastina Rekyanapati Harya Sengkuni. Ngawisan yaning soto Kurawating Blarat Pating Bleber Yaya Mino Katepu Ijolo.
jajal mah suro sumahaping paparisan Pat, papan sengkuni. Kula nyuwun pawarti, Pat. Man, papan sengkuni kula nyuwun pawarti. Papan Arya Suman kula nyuwun kabar, Pat. Dos Puti, dawuhipun Bapak Prabu Duryudana ing Panangkilan. Swawi enggal ku aturi paring pangandikan no pawan nadyan putra Kartawarma nderek sewanang kepiring tebih sewanipun ingkang putra keparenga lungsung pawarti paman Arya Suman. Paman nungsung kabar paman paiman no ngawur nungsung kabar paman nungsung kabar ingkang putra aswa utama la man kula niku nembe teng ngisor wit kale buka botol dalala kok sampean ngawi-ngawi niku ente napa man kowe kal kraturi paring tamu wonten luwih. Upami kula niku anu jagalang pripun wae. Kabeh niku anu ya. Kabeh niku semuan. Dados. Pun man, ampun ngrasake guneme cah teler iki, Mas. Kowe iki mau niate ngopo, Dur? Akhirnya aku lagi ajak beledit aku lagi ajak buat gawe lah kok orang kalap gawe lah saya penting dasis sabun punan buat usah direwes man mungkin sampean malah mumet diwi ngerasa ke anak-anak sampean kurau yuk anak-anak kurau kabe wow kurau aja. Kowe kabeh aja padha saur manuk menengo sawetara. Aku bakal paring dawuh marang kowe kabeh. Nggih, kanca meneng. Nggih, meneng wae. Sing paring dawuh sampeyan napa kula? Pun sampeyan mawon. Kula niku nek dawuh Kurawa ora tau digugu. Pun kula teng mburi riki mawon, paton japane ampun mang pindah mawon kula niku mesti beres. Oke, sampean dapukane kenang lho, Pak. Nggih. Bengi niki kula kenang. Titis lehmu kenang. Kala mangsa nek pas mboten mumet. Sampean sang rokok mboten dicuni. Ora kalap sampean. Anak-anakku soto Kurawa. Plok. Wanter dawuh Angger Duryudana ya ora kamping Panangkilan. Iki mawono dayoh sing ora dikersakake dening rakamu. Sinten dayoh iman? Ora ana liya kadangmu ya Panenggak Pandhawa, Bratasena, nrambul-nrambul nyarung wuwuh sowan ing stinggil. Lah. Bratasena tesih urip, Pan. Isih dilalah bocahe kok ora becik babar belas. Wah, niku tegese pun kena nggo pangiling-eling dinggo pangilon, Mas. Sing jenenge wong temen, sing jenenge wong bener niku disalahono kaya ngopo ya tetep bener. Luputing tawa, luputing sarwa senjata. Anane ya mung slamet terus slamet. Wis ora ngrewes, Dur. Kowe kuwi malah ngendondoni karep. Ngerti ya, Dur?
ra kamu ngersake patine sedulurmu Bratasena sak kadang. Malah mbok liyane bab niku, lah pancen bape ya kuwi kok. Kowe arep ngenyang ora kena. Nggih. Lajeng kersanipun. Sawise didhawuhi, rehne arep ngucik kamukten negara Ngastina. Bakal nyuwun separone negara Ngastina. Ara kamu gawe ego awit pertikele para sepuh. Digoaki supaya babat Panamarta. Babat Panamarta. Iya, utawa babat alas Panamrentani. Sawise aku rewo-rewo bakal ngelewangi. Biuk kadang-kadang Kurawa kabeh bakal ngewangi kowe Bratasena. Ngono lek rewo-rewo. Ning sejatine iku namung pinangka apus krama. Samse mengko Bratasena babat sapa sing ora ngerti. Ing alas Mrentani iku gone jim setan periperayangan klek-klek balung acandak. Apa-apa sarwana ning kono, kewan galake pepak, urung tan urung Bratasena mati kalap. Mula yen ketok Bratasena mengko dipangan macan apa dipangan kewan-kewan gage krocoken gaman. Heh cetara. Alah, kabel iki. Bidalipun benjang menapa? Ketang colok lintang sambung obor aja kesuwen. Dina iki enggal budalong memanuki Bratasena. Bratasena temandang kowe ketang sithik do temandang. Nggih, eh co, toto budal, toto budal. Mong jir. Tret breng katak dol mung jir tatri tret breng katak dol mung jir si gro budal lumampah atus pir
karo perang samyong dali. Oh, lir tadit wileting kota daiwanggung mangoncang niti benjang sangat cimicil lade nyong tali wupo. Kang Mas, sajak mengkuduko medal saking setinggil binaturoton garing estiho keparengo ingkang rayi pinten nuwun kabar terus pundi Kang Mas dipun paring akan menopo mboten sepalih garing estiho Kang Mas nadyan ingkang rayi tangseng gini nungsung kabar terus pundi saged dipun paringaken menapa mboten kamuken garing Astina. Wah. Pinten sartani pitangsep. Jan-jane mula aku ora tegel ngejak marang wis sakloron. Kasunyatane kowe isih wujud bocah. Nanging wanter dawuh yang biasa supaya aku kudu ngejak kowe sakloron. Mula kang saka iku tak jarwani. Dina iki ora diparingi kamukten nanging malah semune bakal kaloro pake. Kaloro paken dos pundi Kang Mas? Kudu Babat Wanamarta utawa ing aran Babat Mertani. Semune aku rada kegelowel. Nanging kasunyatan iku wis dadi putusaning para-para. Mula gelem ora gelem kowe karo aku kudu ngawiti ngadani babat mertani kari kowe saguh apa ora pinten sartare tansen. Kang Mas, ampun malih kok namung badhe babat para mertani. Upami to mati kalah badhe kula temoho nadyan kula upami mangke kedah pejah dipun gaglang satu kewan boten-boten ini pun gua badhe ngucir Kang Mas waton kamukten menika kagem Pandhawa menapa kemawon badhe kula temoho. Bagus yen ngono kowe enggal smingkrana ing sapungkuranku aku bakal ngadani kowe bakal tak bobok ora sronta rasaku gage mancing ing alas mertani monggo Mas kula dherekaken mangkono Raden Arya Bratasena wis paring jarwa dening pinten sartane tangsen ing sedya arsa matek aji sepi angin jegrek pindha tugu Sinukarta sang Bratasena wau wis sampet busanane Triwusna kawatek aji nila pinten sartane tangsen den bopok sakedheping netra bisa mumbul prasasat kaya wong mabur Thank you.
rungkut kabeh rapet. Yo, aku percaya marang pangawasan ing dewa. Dewa kok bisa ancangi marang aku. Aku bakal ngawiti babat alas tak babat. Para satu kewan ingkang sami ngroyok mundur pelarasan Sang Bratasena lenging driya sigra matekaji blabak pengantol-antol tubuh ing ngajenganira wonten satu wana persasat wujude amung cilik-cilik ing netrane Raden Bratasena
den udet udet den pateni den pejai kekuasaan dadi babatan pacik. Sajake ora ngerti nek kene wujude kraton. Yo. Kakang sabu jagat kudu kepiye awake dhewe anggone ngadepi? Waduh, rada kisruh aku. Bocahe gedhe dhuwur turna sajake ora duwe wedi marang sapa wae. Katitik ing kono kewan-kewan kabeh dipateni. Ajrih dawuhe diwaji Prabu Yudhistira. Dina iki gelem ora gelem kudu ngendhakake pawongan sing bakal ngrusak pawangunaning praja. Ayo dicaketi di. Surong gongkor
yan momong salirani undang kotolir sayoko ladalahi Raden mandeko Raden ojo waton ngerusak papan gini Den. Ana swara kang tanpa rupa kowe sapa? Mokal yen kowe ora krungu marang swaraku. Ya aku krungu, mula aku takon kowe sapa? Pak, layak to layak aku pancen bangsane Kajiman. Jenengku Sapu Jagat. Aku ingkang ngreksa ing wewengkon kene. Mangerti ya Den, sing tok rusak iku dudu wujuding alas, nanging sing tok rusak iku wujude wewangunaning praja Amarta. Mbah ora idep. Nadyan kowe bangsane jin setan perayangan aku ora idep. Bakune aku ing kene bakal babati alas iki pinangka kanggo kamulyane sedulur-dulurku Pandhawa. Aja, Den. Yen nganti mbok terus-terusake apa kelakon kowe mati kalap ing kene. Nadyan tadindeng ing pangamun-amun bakal kemoho. Wah. Gedhe tekadmu. Ora gelem seminggir. Wah, aja takon dosa, Den. Kelakon kegulung epeng awakmu. Dedodet kuku Pandhawa kok. Oh, Arjo! Sulayan gapurane praja bisa rusak kabeh. Raden Bratasena aja sambat kandhaya. Ketaman Jala Sutra tampang kencana. Mangsa bisa bangga kowe.
pikut Kang. Wis di mula Kang Saka iku rehne kae ana bocah loro uga mengko tiba gampang tak serote plebokke panjaran tadiatur ing Sari Prabu yo alpari manu. Sapu jagat sartani patih kumbo yakso gendikan kino cap tunggal papani seji caritani ewoh lamun sinar ngepuni kewarnani roh adeging pertapan pring cendani sinten to ingkang kepareng lenggah cukla cukli bermono sandi ing meriku
nenggih apa parep sang begawan pilaku. Nalika semana lagi den adep ingkang putri asesilih jemambang. Mangkono pangwicitaning Driya sang topo ingkang kawiya sing lesan. Inggilahing sekaring pawono langgeng muga ngayom mono marang titah anakku Endang Jemambang. Bapak pegawan piye bapak? Dina iki aku pengen sabet jagong marang kowe. Sebab tak titeni pirang-pirang dina iki kowe ngowahi adat. Tegese kowe ora kaya padat sabene. Katitik siji kowe saiki seneng metik sarwa sekar. Mbuh kuwi kembang mawar mbuh melati mbuh apa wae tok gue deneten mestaka ingkang tegese kowe ngadi sarira. Angka lorone sagedhakan iki saben-saben kowe amung macak, saben-saben kowe ngadi sarira, pendak-pendak kowe ngilo lan ngaca. Jane ana apa Jemambang? Bapak begawan piye? Gunane aku duwe bapa sawijining wiku ingkang linuwe. Gunane aku duwe bapak sing dadi pendhita pengpanganjur apa bapa? Welu. Lah kowe iki tak takoni lho mangsulan kok malah kowe umpah-umpah. Lah aku pancen wujute denawa nanging asipat brahmana. Tegese aku wis nyingkur bangsane ingkang rame anane mumuhus maha sing asepi amung muhung marang dewaku supaya kabeh pinaringan tentrem lair lan batine. Tegese bapa kasinungan kawaskidan, bapa kasinungan kawegikan gene ora ngerti glegak ing pasemon. Waduh, aku yangen karuan kedung jero aku iso jajaki ning bareng atine menungso kuwi ora saben titah bisa. Mbok saiki kowe iki bloko wae rasah kokean cangkriman. Bapa, bapa begawan. Apa wis dikeparengake aku waloko ing ngersamu? Ya wis. Moro jajal kaki kowe matura. Bapa, aku iku wujuding wanita mongko wis ngancik dewasa. Lah iya. Jroning pirang-pirang dina nggonku turu kuwi ora penak sebab gurto ngatangi. Lah iya lumrah. Kok ora dong-dong ya wong tuaku iki. Lagur to ngatangi tegese pendak tangi brol riwe mergo aku nyumpeno. Agene iki mung ngimpi-ngimpi wae kok marai deg-degan wong tuwa. Nanging beda impenku bapa. Lah impenmu apa? Jroning pangimpen aku dicokot kula. Alah. Mung dicokot kula wae kok marai geger kuwi rak mung ngimpi to. Iya bapa. Lah yo ngimpi kowe kok dirasake.
arep dicokot buta nek butane tuwa kaya aku ngene iki ora ngopo-ngopo. Jroning cerita ula mau ora mung ula sembarangan nanging rupane ireng. Ireng. Blundeng ora. Ora. Banjur ula mau kelakon bisa nyokot aku bapa piyo? Piyo piyo. Terus sabanjure ula mau ilang tak kedhepake nanging ing kono dumadak ana satriya bagus citrane bapa. Ula sing nyokot mau ilang. Iya mengkono. Banjur ana satriya bagus citrane ngakune Raden Permadi ing kono lakon bisa pepasian bapa bapa. Batobat bapa. Mbok yo bapa bisa ngupati dununge satriya mau. Waduh. Lagu ripen kok kon goleki wujude satriyane iki njuk piye? Mestine bapa ora kurang akal, mestine iki ora mung lamat sembarangan, iki dudu impen kaya ora bapa. Jampir olehmu ngimpi. Sebab impen mono ana pirang-pirang. Yen maya sore wititiyoni, tengah ratri kuwi jenenge Gondoyoni, para esok kuwi jenenge Puspa Tajem. Ora nganggo tajem-tajeman. Wong iki arane ngimpen kok tok bantah. Wayahe apa? Yen namung sore wayahe ngimpi kuwi tegese mung wong impen-impen mergo katungkul mau bar apa kuwi jenenge impen titiyoni. Yen tengah wengi bapa kuwi ngaran Gondoyoni. Yen impen tengah wengi mono tinemu kosok balen. Yen jroning impen manggih barang kang becik ing kasunyatan bakal nemu barang kang ala. Ingkang pungkasan Puspa Tajem. Yen ing Puspa Tajem mono apa ingkang dadi impen bakal kasunyatan. Bapa wayahe cetha wis parah esuk sebab aku melek kuwi ana kluruing sato. Tegese kuwi wis manci gagat enjang mula bapa iso ora iso aku golekno ngendi papan dununge satriya aran Permadi mau bapa. Yen bapa ora iso nggawa ing ngarepku padha karo bapa Tegel marang aku Angurbaya patenono. Yana Pandita kinarya wangsit nesep kumbang sarining tawang. Pancen duwe anak wadon muno padha karo satru mungking cangklakan ya. Rehne iki kena diarani anak polah bapa ingkang keparadah. Ya tak turuti anakku wong ayu. Jemambang. Mengkono bapa. Nanging aku ngupadi muno darbe sesengkeran wujute uwit. Wit juruh ingkang aning pungkuran kae tunggonono esok awan sarta sore. Yen pisanan mengkono gogrokaning godhong kok gogroke melumah. Ateges aku bakal entuk gawe bisa nggawa calon jatuh kramamu ingkang kekasih Raden Permadi. Nanging yen to mengko gogrokaning godhong iku mengkurep ateges aku cabar ora entuk gawe malah bisa keparo temekaning tiwas.
Bapak begawan cetha-cetha nek lumahe kuwi mau wis mlumah. Sing mlumah sapa? Godhonge. Senengane sok disiki. Aja lali, aja kendhat nggonmu nyuwun aku minta pamit tak goleane calon satu kramaku ya calon mantuku. Iya Bapak Surti ting ati-ati. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja puji syukur kunjuk ing ngersani Gusti ingkang anglar jagat. Kang Gareng, piye tok? Kowe karo aku sartane kabeh wae kang papan kene uga ingkang liwate mirsani ing streaming. Ya, isih sinaringan bagas waras kuat selamat. Allahumma amin. Ya, karone dina iki kabeh dadi paringi slamet wis pira-pira. Saben dina mung diwedeni tuli-tuli wae. Kok tuli-tuli? Lah kae wing-wing. Kae jenenge ambulan. Ning yo ora diwedeni kae jenenge. Wong pancen tugas. Pancen sikap goleki wong-wong sing kena penyakit utawa sing positif COVID. Aduh. Jane iki ana ning tak delike sing enong asine positif. Ning tak delike pancen. Ora apa-apa. Positif wong ora diduwit tok lek positif. Kuwi jenenge ora positif, kuwi jenenge positif ora gegablekan. Ha iya. Seneng tanpa upama. Dina iki kowe karo aku kadhawuhan utawa awake dhewe nampa sampur. Sampur ngono ora enteng ngadeg jejeg neng kene ing papan sasana inggil dwi abad bangsal kagungan dalem karaton Kyai Jogarta Adiningrat. Iya. Gilir neng kene iki. Iya, gilir. Dalange digilir. Sing durung tau neng kene ana sing protes. Sing protes jadul. Jadul protes kapan aku mayang ning sasana inggil. Ya ngono kuwi kari manut mengko dum-dumane mesti diratake karo para-para. Wong kabeh wis tinilik, wis nganggo dilimbang-limbang, diukur oh si A kae mengko neng kono, oh kae mengko gareng sing neng kono, kabeh wis diratani. Ora sah kuwatir. Nah iya. Ya mung peda-pedae kok. Ya wis nek aku ora kanggo gareng. Lho, kok terus nek ora kanggo gareng? Lah iya satu dua sambile bilik seje papan lah ya mesti dipacak to. Heeh, Dik. Nah mulo. Ingkang ngongkos pisan Kang Gareng ngaturake geng panuwun. Pentas rutin sasana inggil dwi abad Kyai Jogarta. Adiningrat iku mergo saka beberapa pihak sing bantu terselenggaranya acara iki. Ngono to. Nah yo. Ingkang ngongkos pisan matur nuwun katur dumateng Kraton Kasultanan Kyai Jogarta ingkang sampun keparing maringi ngambil kagungan dalem sasana inggil dwi abad minangka ajanging pagelaran. Nggih, matur nuwun. Angka loro. Atur panuwun muga katur ana ngersane Dinas Kebudayaan Kunda Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta lumantar bidang pemeliharaan dan pengembangan warisan budaya. Loh. Kandhani kok. Pagelaran menika sakwetahipun dipun sengkuyung dana keistimewaan DIY tahun 2021. Maer-maer jare. Oh, piye? Ajan mempeng, mempeng wae. Angka tiganipun atur panuwun ugi katur wonten ngersanipun pepadang pepadi DIY paguyuban dalang Kuda Sukrokase ingkang sampun nyengkuyung sameneng kegiatan-kegiatan ingkang asipat seni lan budaya mliginipun wayang utawi pedalangan lan karawitan. Mligine nek ing sasana inggil dwi abad iki tan ana liya uga saka igo lan partikele para kepunden pangarsaning praja ingkang kawadahan pepadang. Pepadang wah jan para kepunden komplit no. Komplit mau uga ana panjenengane Prof Kasidi uga ana Kyai Ning Gedhong uga ana
Prof apa Dr. Sumaryono Ugono lan liyane Pak Hartono lan sak piturute. Ngono ta? Uga kerjasama Sinengkuyung dening program 4 RRI Yogyakarta. Sarto tas te. Duh cilaka iki tulisan Inggris. Le maca pripun iki? Tas te. Of Jogja Kundo Kabudaya DIY. Engkang diarahkan langsung live streaming saking papan pagelaran. Matur nuwun. Oh, bolak balik nonek wong kutrung orang ngerti boso kono-kono gitu. Ayo kowe kuwi mulo sinau. Kuwi jenenge do goblok. Njak erang yo. Uga Sinengkuyung matur nuwun ugi kagem Harian Kedaulatan Rakyat lan kluban.net. Nah, nek iki ngerti aku kluban.net iki tunggale gudangan. Ngawur terus kowe iki. Wong kluban kok terus gudangan. Banjur paguyuban karawitan pepadang ingkang ngiringi pagelaran. Wah, iki dipangarsani dening Kiroko Kelik Noyontoko. Kuwi pangarsane para kadang pradangga iki. Uga ibu-ibu Wiraswara utawa Swarawati. Wo ngono. Sing asma gender bengi iki. Wah, jan genderane kemrumpyang. Anggere muni gontok-gontokan irama karo sing ngendang. Dendem-deman batin sing ngendang dasare klemat-klemet meneng ae ora omongan. Sing gender ngomong piak-piak-piak-piak wah wis jan. Rumah saku cocok. Ora sasok maca wong kowe iki nek nabuh ya ora karuan petha. Wah aku kok ora petha. Tabuhan apa-apa ya tak rampungi. Oh, senengane sok umuk kowe. Sing baku kuwi nek wis pasrah guri ya pasrah. Ayo. Icip-icip nganggo diselingi lelagon. Ya. Apa? Pelok Pak Slendro. Ping lindur apa piye kagare? Gamelane dijerengke Slendro tok kok isa-isane muni pelok Pak Slendro. Anggepe terus arep sak geleme dhewe. Aku selak arep pengin lewung. Lewung ya apa? Ayo lewung-lewung kae. Nang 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 ning nang nang nang. Alah, kowe iku ora apal ya. Slendro tindingane patete menyura. Loro. Nah, semono. Wah, jan genderane cethuk. Jan marai ingin banget. Ingin ngopo? Ayo ingin. Kok jur ingin membunuh ya ayo. Rang genah kuwi diwet-wet kuwi pepunden Kulon Progo kuwi. Saiki dadi master empune Kulon Progo ya kuwi. Aja wani-wani balang tabuh kapok kowe, wah cilaka. Nyuwun tindingane. Buka bunang. Kowe sik aku sik. Ya apike aku sik truk. Ya wis sak arepmu. Ya tetep buka bunang nek aku sik. Coba kula nyuwun mikat manuk cobi bukane bonang teneng ning nong nung nong nong nang nong nung kuwi dudu goblok ora sok keminter to rek pasrah wae mburi lagon mikat manuk monggo dados. Thank you.
Ayo manunge. Iki mau ana panyuwune. Ana pamundutan. Saka sapa? Pamirsa. Iki mau lumantar kertas sesuwek. Asmane Mas Yoga Kirana. Iki nek ra kleru pengenonge Pak Radio Harsono iki. Adoh-adoh saka Mundilan tekan kene iki lho. Weh, lah kok elok temenan. Lagi mau wis WA. WA ku WhatsApp. WhatsApp apa? Ayo kuwi ngersake lagu penghijauan. Aku gawe kene to ora? Ora. Apa lho ora? Ora. Bukane piye kok? Ambuh. Wah, lagu ini sok rak cetro, abang ini pasrahke kanca priya perdonga nak yo beres, nggo dados nyuwun penghijauan. Sah, wih seko sobat sobreker kuwi. Wih sokrep-sokrep kuwi kuwi. Lho kok sokrepmu kok kuwi duwe channel? Weh piye? Channelku channel bergengsi, anggere buka bocahe Pak Jadun ngono wae. Wih channel bergengsi di desaku tok. Mun channel kok mung bergengsi ning desane dhewe kae lho. Awake dhewe aja kestungkul seneng-seneng kae Ndara Permadi wis ngawe kawit mau. Engko bahane didugangi karo kyaine kabeh. Yo ndang tata. Lah kok dilit truk. Awi nengku winates sing wektu kok ya.
Wo, ya wis. Gareng ngarep dhewe. Ah. Arep nganggo gendhing apa kok dadak ditata. Asing kira-kira gumyak lan gayeng. Coba sri karong ron, monggo. Sinten to ingkang kepareng mandhap saking harga manjing wana dreng nenggih punika warnanira pamadyaning Pandhawa Raden Permadi bawani satriya bagus bebasan tanpa cacat nalika semono
pinuju Mulandara ing Wana. Kadherekake perpat punakawan Kilurah Semar. Garek Petruk Sumawana Bagong. Dangu dereng kersa ngandika mangkana pijiling pangandikan Sang Apeki ingkang kawiyos ing lisan. Kakang Semar sawise aku kadhawuhan supaya ngandhap saka arga tirah tawu wis mancik telenging wana. Daya-daya bakal sumusul ing ngendi umbiyane Kang Mas Bratasena anggone sowan ing negara Ngastina. Nggih, Gus. Ampun ditegake rakamu, kepripun kemawon? Dika kalian rakamu niku sapu kawate Pandhawa, pengku-pengkuwe Pandhawa. Eling lho, Gus. Watak pantune Krama. Awi. Dilajeng anggenipun tindak. Kula tansah tuturi ing winggingipun Raden Permadi. Iya Kang Kyai enggal dherekno. Mantara mider ngupati neng di dununge satrio ingkang kekasih Raden Permadi. Miturut ature Jimambang satrio mau darbe cahya ingkang manter mongko sasada lanang. Bebasan luruh pasmone baguse mongko kaya ora ana ingkang padha. Wah.
Banjur neng di papan dunungi. Wah, ing wetan bener kaya kaya ana cahya semorot mongko arep cilik. Nah, yen nitik marang uda wedanane kaya plek apa ingkang di andhake dening Jemambang. Satrio Mandeng. Satrio Mandeng aku ingkang bakal merpeki marang sampean, Gus. Sinten Raden. Ngatos-atos lho Gus, niku wonten barongan sing nyegat sampean. Mengira prayitna sampean dikletak dido cilaka. Buta, buta. Bali aku takon sapa Prajeka ngendi dedhongko. Bolatala. Ditakoni durung suka pawangsulan dene sampean junjung dongko marang aku. Ora katon widodari ngarepanku. Papu-papu Den. Ngalah barang sepira ora apa-apa wuri saka pertapan Pringcendan. Ala tanpa rupa aku iku begawan wilahku. Genti ngaku ora Den iku sapa lan saka ngendi. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Pamadyaning Pandhawa uri saka pertapan Wukirah tau aku Permadi. Sapa Den? Raden Permadi Wijonarko. Nah, iki sing tau pati. Aku saking senenge gedabigan rasane. Kuwi mergane ramane ra cetha wae kok. Aku kudu manut sapa? Manut kula mawon sing enom. Mbangane ra cetha kabeh. Eh.
ini ngopo sang topo bareng nyemurupi aku kekasih Raden Permati banjur lengkah sesedokan. Inggih Raden, sewu-sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula boten mangertos menawi Raden ingkang kekasih Raden Permati. Lah mongko kula riten kalawan dalunipun upadi panjenenganipun. Ana wigati apa wit dening upadi marang aku? Raden. Awrating awrat kula menika minangka tiyang sepuh ingkang badhe nuruti kekarepaning anak. Wonten bebasan anak polah bapa kepradah. Pramila rinten kalawan dalunipun anak kula yoga kula ingkang asih silih Endang Cimambang tansah ngantu-antu rawuh jengan dika. Ing pamrih badhe dipun suwitani anak kula Cimambang. Raden nadyan to kadadosaken jurudang juru pengangsu lare kula boten badhe swaleng kayu. Pramila Gus kersa nampi pasuwitanipun anak kula Cimambang kersa jengan dika kula boyong ing pertapan pring cendani. Jaja muntap lir ginetap netra kocang ngundaratir muka lir warawari bang andik kang netranya motong lorok ora tedelok ora ngilu marang kitok wujudmu diyu apa meneh putramu ora-orane ora niru marang wong tuane mesti wujude wae uga mringis tegese wujud wewe aku satriya saka wiretam putra Narendra duke nguni la kok kudu disuwitani dening wewe ateges kowe nias lan ngina marang dadane Permati. Wah mboten Raden, anak kula menika mboten tiru bapakne njur bapakne ting prengengeh kaya ngene iki mboten. Anak kula niku putih nadyan to rada pesek sithik ning ayu anak kula niku. Nek sing lanang dugal kewarisan sabane nglayap mawon. Aku ora sudi dadi mantumu becik mumpung aku durung kemuriten enggal kowe baliya. Aja nyenyepet mata aja nganti kowe marai gempung nalare Permati. Wah Raden, nadyan dikados menapa kersa mboten kersa Raden badhe kula boyong ing pertapan pring cendani kokean swara bajo. Aku sapa ora enggal tangi tak sampurnake saka madya padha kowe buta e bekawan wilahuk. Mati kowe. Oh ora kowe apa-apa. Buta tata kalana kalayap aku. Siung nyokang mawinges inges lala marem bisa nyumurupi kemlawene ngasta Raden Arjuna ya Raden Permati. Jebul antep tanganmu Den
nanging tak duga yen to aku aduh to sing balung luteng kulit aduh kantaran bau mundhak nyesuwe laku. Raden Permadyaja alok kaniyok saut gawa matiyo kantang punakawan aja alok kelangan. Kira-kira luput tak balik ke ngalas bener bopo kuwi piyaine bagus e ora jamak biyo ngalah jabang bayi waduh kowe ora kebangetan lehmu medhok lah kowe iki putri e lah kok njur aku jabang bayi. Lah witekno saking senenge apa ora entuk bapa begawan. Seneng ya seneng ning rak ya ora kebangeten. Iya bapa. Wis gage takarana. Raden, Raden. Sarawuhipun jenengan dipun kepareng kula badhe ngaturaken pasegan mono krami Raden, Raden. Jabang bayi, jabang bancet. Ojo nganggo jabang bancet. Keptrucut. Kulino neng dhuwur.
ingkang atos-atos mriki sanes papan sembarangan sampeyan kedah ingkang waspada ning nadyan to ngaten kula kemutan sing ten wingking nika namine Begawan Mu Wilah Mu inggih anggih kula kelingane wingking Trok. Iya iya wong ayu. Sopo asmamu? Dene kowe cumondhok ing kene. Tinemu apane kowe karo Begawan Wilahku, wong ayu? Inggih Raden. Kula menika putranipun Begawan Wilahku. Kula ingkang nenggo ing papan mriki Raden, Raden. Mengkono wong ayu. Arjuna ya Permati kekasihku. Urisaka pertapan Wirtawa. Inggih Raden. Ora wigati apa dene aku darang-darang dipopong dening bapakmu tekan kene. Menapa Raden dereng dikonjar wani kalian bapa Begawan? Uwis ning ora penak nek aku langsung ngomong. Inggih Raden, malih-malih menapa? Kepareng Raden, kersa kula suwitani. Nadyan to kadadosna jurudang juru pengangsu. Jemambang tansah sumadiya, mboten badhe swaleng kayun ngaten Raden. Apa tenan gunmu tansah tresno marang aku? Delahan prateng ayunan boten wonten sawijining priya ingkang saged mambungi raos katresnanipun Jemambang Raden. Yen ngono ayo enggal mancing pungkuran. Ora elok yen to dinuluh dening bapa Begawan. Inggih monggo Raden kula dherekaken. Waduh. Lah kono ndono tanpa gagah sing tuwa-tuwa mau antekno ora gelem. Kyai Semar. Kula sangkapa? Kelingan karo aku ora. Kemutan dika niku Sang Tapa Begawan Wilahku duk nguni ingkang saged babar alas merentani ingkang sepisan. Lan wujudipun rumiyin menika satriya nang lajeng kasot dening dewa ngantos dados salah kedaden dados wujudipun naga utawi sawer. Ya, yen ngono isih kelingan Kakang Semar marang aku. Jroning pangrasa wis wahyane titik kala mangsa dina iki aku wis bisa ngarabekake putraku Jemambang. Mula kang saka iku Kakang Semar kaya-kaya kabeh bakal tinarbuka klamaring jagat ingkang nempuh ing alam alas merentani. Nggih. Ning putramu Raden Arjuna utawi Raden Permati sartane Jemambang ampun dang-dang anggen pepasian. Katimbalan kewala. Mulat moro Sang Arjuna. Yes munyo kang kamanungsan. Kasar panting kaing musuh niran podo kadang Raden nyun pangapunten kepeksa kula gempil kamardikanipun Raden. Iya bapa Begawan ora dadi boyo pangapa. Ana wigati apa bapa Begawan? Raden, estunipun alas menika sanes wujudipun alas. Nanging menika wujudipun kraton ingkang taksih tinutupan klamaring jagat. Miturut saking petangipun ingkang bapa. Klamar menika tartemtu enggal badhe tinarbuka lantaran astanipun Raden Sakadang.
pramila saking menika Raden, kula namung badhe nyaturaken utawi nyaosaken wujudipun lisah jaing katon menika ingkang angka sepisan. Angka kalihipun aji pengabaran ingkang saged nempuh dumateng bangsane jin setan pri perayangan. Sok sinten kemawon ingkang boten kawistara ing alam nyata badhe saged kewangguran dening Raden Permati. Yen mengono ingkal paringna malah daya-daya aku nyuwun pamit uga titip daging stampel sarta putram Jimambang tak titipake ing pertapan pring cendani sang topo. Iye Raden, mboten langkung namung saged nderek memuji munggol kalisa ing rubeda kasembadan ingkang jinangka Raden. Iya pamuji. Eh kula nyuwun pamit sang topo. Tindake sang Permadi daya-baya manjing ing telenging wana mertani sini geget kang kinocap tunggal papane siji caritane ewuh lamun sinareng adeking negari Ngamarta kawis taro saking mandra candrane Panggilojing. Thank you.
lamat-lamat tinutupan kelamaring jagat punika warnani radeging negari Ngamarta. Sapa tabuh sapa weruh ing gunung dununging alas gelaring nyata. Nanging wahyane iku dununging negari Ngamarta. Ya negara Indraprasta. Ya Bathara Kawarsa. Bawane nadyanta awujud negara nanging ing kono ratune sarta punggawane asipat kajiman manungsa lumrah nyawang wujuding kedaton negari Ngamarta datan bisa nguningani. Sinten to ingkang kepareng angregani ing mriku nenggih ajejuluk Sang Prabu Yudhistira. Nampi pepak sawane para kadang Pandhawa ingkang panenggak kekasih Raden Dandun Pacana. Panengah kekasih Raden Danang Joyo tan kantun swanira satrio kembar kekasih Raden Nekulo Soho Sedewo ugi datan kantun swanipun abdi kinasih ingkang minangka warangka nata nggih punika warnani Ronedya Mantri pangarsaning praja Rekya Ramati sapu jagat dangu dereng kersa ngunandika Sang Nata wauta wijiling sabda ingkang dereng kawiyos ing lisan. Lingsir latri gumedhaping trenggana kong askinges kandhanira mekaring kang sarwa aja amung ketungkul gunmu nandukake sumawa iki kadang-kadang wis netepi dawuhmu kabeh wis nyaket ing ngersamu kagi enggal paringa pangantikan Yudhistira kakangku kakang mas suwi enggal kula aturi paring pangandikan kakang mas ingkang rayi Danang Joyo ngantu-antu pangandikanipun
Kang Mas Yudhistira. Iki Kang Mas, suwi enggal kuatur paring dawuh menika ingkang rais sedaya sampun mlempak. Adi diadi kuabe Dandun Pacana Danang Jaya Nekulo Sartane Siro Sedewo Sopo Kulo Kang Mas Kulo wonten dawuh kabeh wae ora ana ingkang tak wiji-wiji ing rikalenggan iki apa to ingkang dadi sungkaweng rasane pun kakang ora ana liya awit lamat ingkang tansah nempuh rinten kalawan dalune pun kakang nyumpena yen to praja ngamarta kablebekan banjir bandhang ingkang datan mo ana taliwarane utawa ora ana wong ngerti sangkan parani saka ngendi ing mongko banjir mau bisa ngelepi sanggyaning para kawula dasih munggahe pun kakang sartane siadi kabeh ing kono pun kakang ora bisa bongo ora bisa waluya malah saya kablebeking banjir di yen pun kakang hubung marang dewa iku mono lamat cetha lamate ora apik samse pun kakang mahasa sampun pun kakang bisa nemokake apa to sejatine ingkang bakal dumadi ora ana liya di kaya-kaya awake dhewe wis titi wahyane kala mangsa kudu gelem lereh saka alam padhang kudu bakal dinuka klamaring negara Ngamarta mbok menawa apa ingkang dadi pangandikane para sepuh duk nguni ing dina iki bakal bisa binuka klamar ingkang nutupi jagat negara Ngamarta yai miturut Siadi Dandun Pecono Sartane Danang Jaya lan kabeh wae apa kira-kira Siadi kabeh wis bisa mikani apa sing dadi pangandikanipun kakang di Dandun Pecono. Wah, Kakang Yudhistira, apa di yen miturut saka pamawasku wong urip mono sing digoleki apa suweneng suwe tekaning pati tekaning janji ora bakal bisa ingoncati nadyan kepiye wae yen wis tulise dewa awake dhewe kudu bali marang asal mula dumadine mula saka iku yen to dandu kecana ora ana wedine waton kabeh mau wis saka dedasar golong ing tekad sarta celengane ngamal ing alam padhang Pandhawa lima wis prasetya ing ngarep ora bakal cicir salah sajuga cicir siji kudu cicir bareng mati siji kudu mati bareng dene mukti siji mukti bareng mula yen to miturut aku ora ana wedine Dandun Pecono ngadepi lelakon ingkang bakal dumadi Kakang Mas nadyaning kengrayi Danang Jaya nderek kersanipun Kakang Mas Yudhistira sartanipun Kang Mas Dandun Pecono ing pundi papaning panonopan ing pundi papaning panjalman ing kengrayi tansah nderek kersanipun Koko Prabu Yudhistira nadyaning kengrayi kekalih ugi mekaten Dedelek kemawon kersanipun para-para. Jernyatanipun kula tiba anem. Ngaten kok Prabu aturipun ing kang rayi. Iya. Kabeh wae kaya wis bisa golong lan giling
wis ora ana ingkang wedi ngadepi marang pati. Panjing pandom sumur ping pati iku mono kabeh mantung ana ngersane Hyang Maha Manon. Sabu jagat kula diwaji nadyan sira iku wujuding denawa nanging bebudenira ora prabeda kaya bebudene menungsa lumrah ingkang becik. Mula kang saka iku ingsun wis padhake kawit mau sajak semu pengawak brojro nggon musowan ngemu kawigaten duwe atur apa kangge nggal matur sabu jagat. Latalah keparang matur sinuwun dumateng diwaji kula ratu cacah gangsal nenggih diwaji Yudhistira diwaji Dandun Wecana diwaji Tanang Jaya nakula sartanipun diwaji Setewa ing riyengkang sampun kapengker ing ngabdi nedhengipun murundani praja ing mriku mboten ngertos sangkan paraning bilai wonten wujuding satriya gagah pideksa akakasih Raden Bratasena ngrisak pewangunaning praja negari Ngamarta ing rikalenggan menika malah keporo sampun kula plebetaken wonten pakunjaran waja miwah ingkang rayinipun kekasih Raden Pinten lan Tangsen miturut pangakenipun satriya tiga nika wau janjanipun jangkepipun gangsal liripun gangsal awasta Pandhawa lima sinuwun bara boten ngersanipun sinuwun Prabu Yudhistira ingkang abdi nganglungaken jangga nilingaken karna ing gegana Bang Sumirat Radite wis manjer kawuryan Hyang Pratangga Pati tinon sangarko gumlewang wahyane wis kalamangsa dinarbuka klamaring jagat. Yo sabu jagat kaya wis ora karepet aturira Yayi Pandhawa lima kabeh bae apa kula kakang Mas kula wonten paring dawuh kagem disepadake mara jajal enggal nyaketana ing pakunjaran waja sapa pawongan mau yen kira-kira pancen bebayani becik enggal tinugel timanggane nanging yen to mengku karep ingkang becik mangsa borong gawanen mrene ingsun dhewe ingkang bakal murbani yo aku kari manut ayo Tanang Jaya tutna lakuku monggo kula dherekaken kakang Mas. Thank you.
pun Gus. Sawetara suwin lasak pono ora ana titikan ning didununge Kang Mas Arya Bratasena. Sing sabar. Karang wong sabar niku bakal subur. Sebab subur niku pabrike teng ngarep kula niku kerupuk. Ora ana genteng cenenge. Nggih. Kula kinten mboten dangu malih. Dika badhe manggihaken rakamu Ndara Bratasena. Wah, pinten sartane tangsen. Kowe karo aku bakal mati ing kene kalap. Ora bakal bisa urip. Pandu bapakku aku melu kowe Pandu bapakku. Kunti babu ikhlasno aku tekaning pati aku ora bisa nyenengke sedulur-sedulurku Pandhawa. Kaya keprungu swarane Kang Mas Arya Bratasena nanging aku ora bisa nyumurupi ning didununge Kaki Semar. Cobi, dika wau wis kadunungan wujute lisah jae katon biasi Gus. Mbok menawi niki tak titip wayahe kala mangsa dika badhe nyumurupi menapa ingkang badhe ketatosan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu. Kancanging carita dupi wis mangagem lisah saeng katon Raden Permadi. Sakala bisa nyumurupe wujuding gedhong waja utawa pakunjaraning para jin. Ingkang tinutupan kelamar bisa binuka lan tinarbuka. Mata mlorok bisa weruh. Kagiyat jroning mardaya dupi nyumurupi Raden Arya Bratasena ing pakunjaran waja. Sigra ngesti dayane ngaji wirayang paringane Sang Tapa Begawan Welahuk. Mendak sanalika rujining wesi alana nanti narbuka ing kono kawis Raden Bratasena kaget guru kawekasan. Tangsen meh wae mati kalap ing gedhong waja nggone kajiman kene. Inggih Kang Mas, nyuwun pangapunten. Sampun Kang Mas kula aturi sare sawetawis. Ingkang rai sampun ngawuningani menika wujudipun menapa? Menika estunipun wujud praja ingkang taksih tinutupan kelamar Kang Mas. Banjur karepe bi kula aturi dharaturipun ingkang rayi monggo sedaya kemawon mangki badhe kula tamani dayane ngaji lisah jaeng katon supados saged nyumurupi wujudipun alas menika. Gene mangke Kakang Mas ampun ngrasaken babat Ponomarto malah keporo menika sekecanipun Kakang Mas kalian ingkang rayi monggo sami ngrangsang ing negari Ngamarta menika.
ing mriku dunungipun kamuktenipun para Pandhawa badhe anyaketi aku mari manut ayo kangge dirabasa. Somikani awit lamating jawata ingkang tansah tumempuh ing talinganku. Aku bakal nelakake panunggul marang kowe. Ya ing kene aku bakal titip kaswargan marang kowe di Jokongko. Iya, Sang Prabu kersane kepiye? Aku bakal titip Praja Ngamarta. Uga pusaka telu cacahe siji layang kalimo sada loro songsong tunggul naga telune tombak karo welang uga ageman sun sumping purba ngayun sarta utuh agemane enggal espinen aku mung kari manut samse ingkang pungkasan. Aku titip anakku Latri Rehne kuwi putraku wadon wujute nanging aja tok sia-sia
tak percayake marang kowe Wijangkaka. Iya aku kari manut. Cukup semene gage samapta. Yo waktu dina iki aku bakal manjing sajiwa marang kowe Wijangkaka. Mau to? Titi wahyaning kala mangsa Sang Prabu Yudhistira Narendra kajiman ing negari Ngamarta. Arsa murut kasedan jati dadya sajuga ing anggane Raden Wijangkaka. Temah kapasrahake sedaya ingkang ana isen-isening negara Ngamarta binuka kelamaring jagat sakala wujud biar padhang negara Ngamarta. Suranggong poro dian momong saliraniro ngundro koto lir sayoko rehne kataku tua Yudhistira wis manungkul ono anggane kakang. Nadyan aku gomong kuno aku bakal titip jiwa raga ing anggamu Bratasena uga titip kasatrian ingkang sirbut Jodiwati. Yo aku kari manut sawise ageman kabeh anggunen ing kono aku nunut aja nganti negaraku mbok rusak. Yo matur nuwun mapan ingkang prayoga Bratasena. Thank you.
Joko kakangku piye di wis kelakon awake dhewe papat merentani nganti wujud negara isih ana ingkang tak wene urip ing antarané siji sapu jagat loro kumbayaksa ing kono tak wene pakaryan supaya jaga kapuraning negara Ngamarta. Iya di bungah ingkang tanpa pepindhan dene siadi kalaman pun kakang bisa antuk kamulyan kabagyan ing rikalenggane iki bisa antuk negara Ngamarta muga-muga dadi tuntunan reja mulya kabeh pinaringan slamet waras bagas kuat slamet sugih rejeki mengkono di ya aku neksani.